Terusipun sedaya lak nggih sami sehat to? Lho, kok enten ingkang mboten sehat? Cobi Ibu PSSI rumiyin. Sinten kemawon ingkang mboten lebet nggih? Setunggal nggih. Mbak Adel wonten. Mbak Primia wonten. Mbak Desi ugi wonten. Mbak Ulpi? Mbak Ulpi? Oh, Mbak Ulpi mboten wonten nggih. Menika Mbak Ulpi wonten menapa kok mboten mlebet menika? Sakit? Alah, kok nggih. Nggih, mugi-mugi Mbak Ulpi enggal saras. Lah, wonten keadaan kados menika sedaya kedah jagi kesehatan nggih. Sedaya kedah resik kados dene wicik, lajeng ngagem masker. Menika Ibu mboten ginakaken masker amargi wonten perkuliahan. Dadosipun mangke menawi Ibu sampun medal saking kelas, Ibu nggih ginakaken masker amargi menika kagem pembelajaran. Nggih. Lajeng niki ingkang sampun wonten griya ingkang sampun netapaken aturan pemerintah sinten kemawon? Cobi jaga jarak, wicik, lajeng ginakaken masker menawi medal. Sinten kemawon cobi? Nggih kathah nggih. Nggih. Sakmenika Ibu ngajak siswa supaya jaga kesehatan. Lajeng wonten ing griya menika supados kathah faedahipun boten napa-napa menawi kita sedaya libur sekolah. Ananging ampun ngantos libur menika dipun ginakaken damel hal-hal ingkang boten faedah nggih. Kados rebahan kemawon, kados dene napa nggih? YouTubean, WA-an. Lah, kita sedaya kedah sinau supados boten ketinggalan pelajaran nggih. Nah, lajeng menika ingkang badhe Ibu andharaken menika bab tembang. Sinten kemawon ing priki ingkang sampun nate nembang utawi sinten ingkang sampun nate ngikuti lomba tembang wonten pundi kemawon, wonten RT, wonten RW, sedaya kemawon sinten? Wonten? Dereng wonten mboten napa-napa. Amargi tembang menika sak menika jarang nggih, jarang anak-anak ingkang remen tembang. Mangke wonten lomba ananging dipun pilih lajeng dipun latih supados siswa menika saged majeng wonten ing lomba nggih sakmenika nggih. Nggih, lajeng menapa kemawon menawi kita sinau babagan tembang, menapa kemawon napa nggih? Manfaat kagem kita supaya enten faedahe sinau tembang. Cobi wonten ingkang mangertos menapa mboten? Oh nggih, saged melestarikan budaya. Nggih, leres menika. Lajeng sinten kemawon? Napa kemawon? Napa? Suwantenipun mboten kraos. Oh nggih, leres. Saged menarik napa nggih? Mengambil hikmah utawi mengambil pitutur atau pesan moral nggih.
Lah sanika ibu badhe maringi tulodo tembang sinom nggih, amargi wonten ing kadi menika inggih mangke siswa saged damel gurit. Kok gurit ibu? Saged damel tembang nggih menika tembang sinom. Ibu maringi tulodo nggih. Tembang Sekar Maca Pacino. Kepati Amarsudi sudaning hawa lan nepsu binaso tapa brata tanapi ing siang memangun karyen ngakpias ing sasama. Nah, sedaya sampun mirsani menika wonten tuladhanipun tembang sinom ingkang sampun ibu andharaken lan ibu tampilke wonten ing LCD. Sedaya sampun mirsani nggih. Lajeng mangke ibu badhe damel malih wonten ing YouTube ibu supados siswa saged mirsani kersane napa nggih sinau lewat YouTube nggih. Lah menika saking pembelajaran dinten menika menapa kemawon ingkang sampun siswa mangertosi. Tapi ibu nyuwun pirsa, tembang sinom menika tembang ingkang isinipun nyeritaken menapa? Wonten ingkang mangertos? Lah nggih, tembang sinom menika tembang ingkang isinipun napa nggih? Menjelaskan tentang perjalanan manusia, perkembangan manusia. Nggih, lajeng wonten pirang gatra tembang sinom menika? Nah, wonten 9 gatra nggih. Lajeng guru lagu lan guru wilanganipun tembang sinom menika menapa? Ingkang sepisan 8 A 8 I nggih leres 8 A lajeng 8 I lajeng menapa malih 7 I 8 U 7 A 8 I lajeng ingkang pungkasan 12 A nggih. Mangke pertemuan selanjutnya ibu badhe nyuwun anak-anak utawi siswa menika nyerap tembang sinom wonten griya menika ingkang memperhatikan guru lagu lan guru wilangan ingkang sampun ibu contohaken kados kala wau nggih. Menawi mekaten wonten ingkang badhe nyuwun pirsa menapa mboten? Wonten? Dereng nggih. Menawi dereng ibu cekapaken semanten
orang tua